Ing sisih wetan tlatah Blora, ing slasaning alas jati kang subur, dununge dumunung sedulur sikep, utawa luwih dikenal minangka wong samin, urip ing kasepan nanging ora gumantung saka prinsip. Dheweke padha nggondhali piwulang saka leluhur, yaiku kejujuran lan kesederhanaan. Ing sore iki, kalih prawan saka kutha kang kebak werna, teka kanthi nggawa penasaran lan kepingin mengerti urip sejati. Wih, bener ta iki panggonane? Kok kayak sepi banget wih? Apa ora salah alamat? Iya, aku yakin. Aku ndelok ning Google Maps iki koyo ngene kok. Wis, ayo maju wae. Wonten perlu napa, Mbak? Nyuwun sewu, Pak, napa leres menika griyanipun sedulur sikep samin? Kula kalih rencang kula saking kampus badhe observasi babagan budaya samin, Pak. Walah iya, sedulur sikap kabeh iki. Kene lho lungguh. Ayo, Mbah. Monggo, Nduk. Satu tutuk kang loro. Monggo gini sik. Hatur nuwun, Mbak. Nggih. Mbah, kula ngrungu menawi sedulur samin menika ngadahi prinsip gesang ingkang istimewa, kados boten purun sekolah formal lan boten purun dados pejabat. Ngene, Nduk. Dudu ora gelem sekolah, nanging sekolah sejati kuwi luwih penting. Sekolah sejati kuwi urip, golek ilmu kanggo nggagas urip sejati. Wong sikep kuwi waton bener, ora gelem dadi pejabat amarga wedi nek wis dadi penguasa lali karo wong cilik. Dadi wong sikep kuwi kudu jujur, ora kena ngapusi lan ora kena meri. Ngono kuwi wis ajarane Mbah Surasentika mbiyen. Dek, kuwi ora sekolah ta? Ya sekolah, nanging beda. Aku sinau saka bapak lan simbah, sinau tani, sinau nyambut gawe sing bener, lan sinau budi pekerti sing apik. Sekolah kuwi penting, nanging sejatine wong urip kudu ngerti paugerane alam. Menawi babagan budaya lan busana samin, Mbah, panjenengan nggih tasih ngagem iket lan busana kados menika. Iki pitutur, Nduk. Iket iki ngelangake dadi wong kudu jaga pikiran, ora gampang kegoda hawa nafsu. Lambiyan iki artine wong urip kudu mati. Jujur kaya lemah. Kene kuwi ora seneng sing kemayu. Wong wadon kuwi sing penting iso nyambut gawe lan jaga kasempurnaan omah. Pak Jo, nanging saiki wis modern. Ora apa-apa ta nek kowe nganggo celana dawa utawa nganggo sepatu. Yo, Nduk, kene kuwi sedulur sikap tegese duwe kanca sing sikap apik, duwe tanggung jawab lan jujur. Apa sing diomongke ya kowe sing dilakoni. Ora kakayan basa-basi lan ora munafik. Jujur karo lemah, jujur karo Gusti lan jujur karo kanca. Saiki akeh kanca-kancaku sing nggo HP, Mbak. Nanging ora oleh lali, tetep iling nyambut gawe sing bener lan sinau budi pekerti sing apik. Ndok keomongan wae, iki lho panganan nggo ngopi. Wah, matur nuwun, Bu. Enak tenan iki. Ya, Mbak, monggo disambi gaweane simbah niki. Matur nuwun sangat, Mbah, Pak, Bu, kula kathah sinau dinten menika. Intine, Nduk, wong sikep kuwi sedulur kabeh, aja nganti gampang tukaran. Ngomong sing jujur, sabar lan lila legawa. Kabeh urip kuwi gaman, tegese tindakake apik. Yo, Nduk, kabeh padha. Waton sing gelem dianggep sedulur ya sedulur. Ora ana bedane sedulur jero lan sedulur jaba. Mbah, menika kangge gantos wedang lan daharan. Boten usah, Nduk, iki pasuduran. Mangan bareng kuwi berkah. Duitmu simpen wae ya. Kanggo ning kota wae. Lho, mboten napa-napa, Mbah. Boten napa-napa, kula ikhlas. Matur suwun, nggih. Nggih. Nggih, Mbah.
Nggih pun Mbah, matur suwun. Kula pamit rumiyin nggih. Nggih, hati-hati nggih, Nduk. Nggih, Mbah.